Kuwi mau gak ngira iki. Ngono, terus sendite guyu. Iya. Ambok kuwi sesuk nek ora dijaluki wong aja dundangin. Sing nandur mari kari-kari bandhe. Saiki Nandur aku yo nduknya. Mek nyanyi. Ojo nyali. Kemangan det aku mung takon wae kok. Ngono. Yo. Jajal. Sapa? Kuwi wae engko nek sukses lah iso nembang wis. Entet. sing muni entet ku lho. Kowe heeh. Kayak nyapa? Kok sike? Urung ditembungi kok wis alon-alon. Kuwi jelek nyosor wae. Ayo. Entet. Ayo. Guyu kan? Iya. Anak mana? Bindeng. Anak. Ayo terus ki. Sing nandur pari gede-gede. Sing nano. aku ra iso nadane. Ayo iso engko karang Sing ajar. nandur pari. Pari gede-gede. Pari iki sapa? Entek. Nandur aku ya Nek nandur ki ngono kok nyek kantang. Iku nandur ngono Kono lho nandure rono. Kono ora ana ceblokane. Bubar gak aku. Kemangan ret aku mung takon wae kok. Ngono kuwi. Terus kok baleni meneh. Entek. Mau arep nyeblokke terus iki. Sing nandur lombok gede-gede sapa ret? Nanun ya ngono kuwi. Yo. Kamu die. Rasa tok sawang raine. Kuwi nek nyawang raine. Etok-etok ya kowe ngawur e. Ha isone pas ngene iki soalé. Yo, gawe sing etok-etok kowe wedi tenan. Lah kowe ki yo kasar tenan kok. Engko nek ra kasar nesu. Yo, gawe wis. Ya apa? Kowe mau sing nandur aku. Entet ponte. Entet. Kuwi tembang jaman biyen kok. Lah aku ora duwong biyen e. Aja nesu-nesu. Yo. Entet. Guyu. Iya. Ora nggo. Iya. Apa manganyu? Wong ayu. Sing nandur lombok gede-gede iki sapa? Entet. Nandur. Ayo. Nandur aku ya dek ya. Pengen kabeh ya dek ya. Ra gelem Pak. Nek entet mau ngono ki apa, Pak? Ya kuwi jane ora ngono kuwi nggo dimanfaatke solikin kok. Ming ndite men juga nandur aku ya no ya pen ape ya no ya ojo nyali. Kemana deh aku mentakon wae. Yo. Terus napa niki mau, Pak? Ayo terus nganu rondo kempling. Tetep nembang. Yo. Yo ge nembang yo. Wah, malah waktune kebablasan iki. Yo. Ndak pundi. Musike. Men saka gamelan sih.